Yo. Kurawa 100 padha ngroyok marang Ratu Ndrawati Prabu Kresna Dwipayana. Nalika semun salah sawijining para Kurawa nyenggol Kyai Kesawa. Sakala mbledhak dadi buta pitung gunung. Gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung. Weni Ranata Ndrawati Prabu Kresna bledos dadi buta. Para Kurawa do ting crentel. Kecantol. Ana sing kecantol ning gegere, ana sing kecantol ning cangkeme, ana sing kecantol ning dodone, wetenge udele lan liya-liyane. Krida nata ing Dwaraka Prabu Kresna den kirikaken melasah mundur para Kurawa.
ripah lo jinawi Tomo siaga ing diri sarika ing kati Dewa Sukata marang kang sureng prang libane arum-arum nang wingawian Narayana, Kresna aja mak tutuke nggon kita ngamuk ya babar pisan mboten dugamana paduka kepareng manggi dumateng kula ya ulun metu mak bedunduk bareng karo tekone begenggek saka guyangan ya nggih ngene ngene ya. Ngono ya ngono ning aja ngono ya. Nadyan jeneng sira duweni kekuatan. Iki mau nek ora ulun penggak Kurawa entek dina iki. Mergo jeneng kita Matek Aji Bala Sewu. Ha Kurawa mau unta nadyan to cacahe 100 ora bakal kuwawa nandingi kekuataning Nata Indrawati Prabu Kresna. Nggih. Lah, yen to ki mau mok tutukake kowe bakal ngowahi kodrate Gusti ingkang akarya jagat. Arep dikaya ngapa lan kepiye, Narayana? Bratayuda tetep bakale dadi. Nadyan ora kurang-kurang para Pandhawa nggone nyorohake duta kanggo srana pedamen nanging Bratayuda tetep dadi merga Bratayuda kuwi dadi telung perkara. Siji, tagih tinagih ing antarane utang piutang, angka 2 luwaring nadar utawa kaul, angka 3 pambrastane murka. Kuwi dumuntung ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Isih akeh. Sukma-sukma sing durung gelem munggah kasuwargan jati yen to durung nyumurupi gelaring Bratayuda Jaya Binangun klebu si Kala Bendana ngono. Kala Bendana ki pak cilike si Gatotkaca iki sik ana ing alam pangrantunan. Jane wis wayahe munggah swarga ning Kala Bendana durung gelem munggah ana ing kasuwargan nek ora bebarengan kelawan si Gatotkaca. Mongko patine Gatotkaca ana jroning Bratayuda Jaya Binangun. Ngaten ulun ya. Mula dina samangga dina iki jeneng kita Baliya ya lan kandha kelawan para Pandhawa supaya tata merga dina iki wis disekseni jagat saisine kebu para dewa kalamunta dina sing sepisanan Bratayuda ya dina iki Narayana. Dewa-dewa sugata marang kang sureng prang libane arum-arum ngendanu ing ngawiyat
Narada ngepalani Jawata Sutamulat Kala marpa tresna kang kula sanyakra ring Kodhatama